Neng nak kula nduwe cita-cita arepa kula urung iso manasi mobil Fortuner sak ora-orane wis iso manasi to. Saja omong Fortuner. Paradol ngono nek. Aku ngedol Fortuner wis loro lho kowe iki. Fortuner sing pirang liter kok. Oh, lho. Fortuner pirang liter iki piye di? Lengo. Wah, sorry to, dagelan mampu kok. Rekane adem-adem ki ora arep ngadeg. Oh, lha uyah niku wis ora iso ngadeg. Apa? Iki apalane apa iki? Anyelai. Malah nangis ku lho. Anyelai. Malah nangis ki gareng pojoker. Kowe iki ora ngerti kok. Piye? Aku ku biyen tau kaya ngene terus yeah. Rekae arep dandan meneh. Dandan meneh lah kudu dilapi. Nggih. Bar dilapi templeke siwit ora klet. Berarti terus aku ya saonone ngene iki. Aku sing bermasalah raine berarti. Ayo urung piknik ning ndi iki ning Semarang iki? Anu Lawang Sewu. Lawang Sewu. Terus Kiai Langgeng. Kiai lah. Iki sapa muni SK-mu? Apa SK lo? Sajake mantan. Kok ngerti ku ndak, Mbok? Ndak sekarang SK sudah ditutup. Panjen SK wis ditutup mling saiki akeh pedagang sing ora nggowo dagangan. Wah, yo nembang yo. Lah rumah sampo aku ki mau ngopo melayu? Ora saiki ki. Ayo nembang tembang ngono. Aku galak-galak ngono kok. Iki cedhak omahku aja ta itu ciyak mawut. Kowe kok nganggo kaos kaki to, Nduk? Oh kaos kaki ireng kuwi to? Oh iya. Kok sikile belang. Angin grehi. Saya dalu para aras abjar sorot lintang kangku mata. Te sonyo matyo ratri lumrang kandaning pos pi. Tu pronto manungsung cari neng kembang oh Yeah.
Jurune ngratri dening wonten ing kacarita amung sang Hyang Maratangga mboten jedul saking brawetan kalingan mega sarta gunung-gunung maratinggang bisa merbawani jagat raya dipitatah sing kamantian dewasane no wau kamu susah wanjine wis nganjik goro-goro sukramangkara tekan apa somar cita anggara rekata buta maisa respati mintu ono Ekati trincatur ponco sacato asto asto novoto so Oh.
matur sembah nuwun. Pangapunten nderek kula nuwun nderek Gladiwana. Ha sampun tabuh kalih langkung kalih dosa menit setengah telu kurang 10 menit. Matur sembah nuwun. Kula Petruk sak rombongan Sukonedo keparang marak sowan wonten ngarsanipun sak keluarga besar panjenenganipun Bapak Haji Hanafi sak keluarga kula nderek mangayu bagyo satane nderek binga awit sampun keleksanan peresmian utawi launching kos rumah kos Jelita 3 ingkang mapan wonten ing laladan pedalangan Banyumanik Semarang. Matur sembah nuwun. Cenjoko apik tenan kaya jan. Elit. Asine ademe ra jamak-jamak biyo. Matur sembah nuwun. Ha menika dalu menika ugi dipun rencangi kalian pepunden kula saking laladan Tembolong. Ngendi? Ini mau Tembalang. Matur sembah nuwun Mbah Gareng Semarang. Ori jinalipun Gareng menika. Menika. Ingkang Mbah Reksa menika. Mbah Reksa Gareng nggih niki. Matur sembah nuwun kepareng kersa nyengkuyung kula sakonco ansor laras. Caos panglipur ngersani para warga wonten ing laladan pedalangan Banyumanik Semarang mriki. Matur sembah nuwun. Tak ngundang Kang Gareng, sing Kang Gareng wayang karo Kang Gareng kae. Kedetos ma aku nyawang selendang biru. Monggo Mbak Gareng. Jumeno lah. Matur nuwun. Iya. Wah, buyakong gedene semene. Ha iya ora apa-apa. Mangga, mangga Mbah Gareng monggo jenengan sing sing anu. Anyelai. Iya. Ayo ya, Tru. Ya, mau rekane adem-adem ki ora arep ngatek. Oh, lha uyah niku iso iso ngatek. Apa? Iki apalane apa iki? Anyelai. Malah nangis ku lho. Anyelai malah nangis ki gareng po joker kowe iki ora ngerti kok piye aku ku biyen tau kaya ngene terus rekae arep dandan meneh dandan meneh lah kudu dilapi nggih bar dilapi templeke siwit ora kelet berarti terus aku ya saonone ngene iki aku sing bermasalah raine berarti Ayo iki sing diarani dagangan bobor yo ngene. Ha iya. Anyelai. Janji. Asolole. Selendang biru. Ru. Ru. Selendang biru. Po enake. Among enaki ati ora ora tekan mong cendhek apatin setiamu selendang Entep tetep no. Oh tetep apa entep tetep tetep ono janjimu selendang biru selendang
aku request ya. Pripun? Aku pengen selendange kanca lawas iki. Oh iya, sing di mantune apa sama? Kok yo enggak iki. Oh, Bu ya. Li sapa? Bu Lili. Liliput. Monggo Mbak Yu, suwe ra tau krungu suarane aku. Enyi. Yo. Enyi. Ayu luwes suarane apik. Aku ora mbayangke piye nom-nomane dhisik. Tur lagiane ya apik. Ana lho sinden sinden ning lagiane anger nyol. Angel. Ana sing ngene bareng ya ana. Dewe-dewe kok ya. Ana sing karo kae ya ro ngene iki. Heeh, karo karo ngalamun ya ana nembang ngalamun sesuk iki lebone piye ngono ya ana. Lebone apa? Lebon iki abonemen lho. Oh. Bener marang ngono to. Nggih, monggo Mbak Yu. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenai hati. Batin setiamu selendang biru ya tetap pono janjimu selendang kemo janar suwuk ora gropak ning grojal. Grojal. Sumuk grojal. Heeh, grojal. Weh, piye? Oh, yuswa entuk tambah ning swara tetep mantep, mantep. Tur yo kepenak dirungokke. Oh, tak kira nek kepenak di. Eh, ya lho, kowe aja. Iki wanci amene aja jarak perkara lho. Iki wancine wong TV Krama lho iki. Iki modot pisan jarike kowe. Ora, iki memang elastis kok. Ngomong seneng lah aku seneng senengku ngene iki lho nyambut gawe ning kutone dhewe iki panjang wektune ora mikir durasi perjalanan kandhane kok dadi santai wae wong iki yo kutoku ya inilah Semarang nggih kula nuwun nggih Mbah Kare nggih nadyan kutone iki panas mergo kutho pesisir ning masyarakate ora gampang dipanas-panasi wah bener karena mayoritas sudah berpikir dewasa leres. Neng nak kula nduwe cita-cita arepa kula urung iso manasi mobil Fortuner sakira-irane wis iso manasi to. Wis aja omong Fortuner. Paradol ngono nek. Aku ngedol Fortuner wis loro lho kowe iki. Fortuner sing pirang pirang liter. Oh, lho. Fortuner kok pirang liter iki piye di? Lengo. Wah, sorry to, dagelan mampu kok. Percaya ya percaya aku iki ambak adol mobil sombong. Wong urip iki sombong nomor 1. Kandhane kok. Lah ngene lho, hidup itu penuh dengan tantangan. Nggih. Ya tantangan itu memang harus dihadapi karena saya sudah punya apa iki jenenge? Lambuh. Apa ya nganti lali aku. Dadi wong urip iki ngene Mas. Ngene ya tak kandhani. Mumpung kowe kepethuk aku tak kandhani. Ya, hal yang membuat orang itu dewasa adalah tantangan. Leres. Semakin banyak tantangan, orang akan semakin cepat dewasa. Hal yang membuat orang maju itu adalah usaha. Hal yang membuat orang itu menjadi rusak karena putus asa. Hal yang membuat orang kuat itu adalah doa dan hal yang membuat orang bahagia itu adalah cinta. Ngono, cinta ki ora perkara lanang wedok, cinta ki gawean ya iso. Sekecil apapun, sesepele apapun orang memandang gaweamu, kowe aja rendah diri. Karena orang hidup tuh jangan cuma mencari kesenangan. Carilah ketenangan. Oh nggih.
nek tenang arep golek kesenangan gampang ya. Senang iki kok ketemune nek wis tenang. Kandhane kok. Jen urung tenang no, aku kuwi anakku urung turu ya urung seneng. Mula tenang sik, lagi nemu kesenangan. Kandhane. Wis kaya iki anggere diajari apik jurusmu duga tak cemplungi kowe. Sisan kok lho. Sisan aku kuwi ora menjurus kok, Mbah. Dasare kono le mletho-mletho. Ya ora iki, ora ketang sedithik. Dadi ora ketang sedithik sembur-sembur adas. Heeh. Dadi biar yang menonton itu bisa senang hati. Ya sembur-sembur ulo. Senang hati dan ketawa. Nggih. Okay. Orang ketawa itu nilainya sedekah. Oh, orang ketawa itu sedekah dan jangan malas untuk ketawa dan tersenyum. Okay. Karena senyum itu akan menghilangkan segala penyakit yang ada di dalam. Bener. Mula ana tetembungan ketawa pangkal sehat kan nek ngendikane Mas Gatot Jatayu ngono kae. Pak, iya bener. Kandhane kok. Bener. Ketawa pangkal sehat ya. Dan orang yang bisa membuat orang ketawa dan membuat orang bahagia itulah orang yang paling bahagia. Oh berarti secara tidak langsung apa dhewe ngene iki dokter ya Mbah ya. Kok dokter e? Lah jare ketawa pangkal sehat lah iso gawe guyune wong menyehatkan. Ya kena ngono ning ora nggon kesehatan menyeluruh. Oh, jiwa. Oh jiwa. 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 Nah, ayo nembang yo. Lah rumah sama aku ki mau ngopo melayu. Ora saiki ki. Ayo nembang tembang ngono. Aku galak-galak ngono kok. Iki cedhak omahku aja ta itu ciyak mawut. Wedi aku ora mulih metu kulon ngono. Oh Semarang ki nadyan ketoke kutone kutho kereng ning sejatine masyarakatnya tuh guyub rukun. Guyub rukun sumah. Nah, pokoke ya itulah wis pokoke. Kowe urung piknik ning ndi ning Semarang ki? Anu Lawang Sewu. Lawang Sewu. Terus Kiai Langgeng. Kiai lah. Iki sapa muni SK-mu? Apa SK lo? Sajake mantan. Kok ngerti ku ndak, kok ndak sekarang SK sudah ditutup. Heeh. Mong saiki eceran sing akeh. Oh ngono. Wah, kowe ora kuwi masa lalu. Sekarang Semarang lebih tertib. Ya upama ngono ya ora. Pancen SK wis ditutup ning saiki akeh pedagang sing ora nggo dagangan. Sing dicol ya ana. Iya, ya tembang yo. Sing nom arep. Ora ditutuke iki, Bang. Ora usah, ndak saru. Oh, ya nyandak jebule. Kandhane kok. Iya. Ketoke umure senom ning apa-apa nyandak. Itulah profesi. Nggih. Nadyan kowe senom ning yen wis nyandak profesi dalang, ya semuanya harus mengerti nadyan ora nglakoni. Nggih, leres, leres. Ah, yo. Sinom Marijono. Sopo sik? Butia. Ayo Tia Angelina. Oh Tia Angelina. Butia. Nah, parikane ngene, parikane ngene. Napa? Nggo umbah-umbah sabune wangi tiwas munggah anake tangi. Ya. Yeah. Yeah. Apa? Parikan. Umbah-umbah sabune wangi tiwas munggah anake tangi. Benake gendeng lho. Ora. Oh, pikirane karo labine ra padha. Oh, pikirane ra padha. Wong ora konsekuen. Oh, sing gawe pari anakku. Oh. Ora aku gendhe. Pedhot. Mbak Tia. Telen. Nembang nggih. Nggih. Sesuai kalian pundutanipun keng dalan. Heeh. Nggih, dituruti mumpung tesih iso njaluk. Iki sing njaluk kudu aku kok. Sapa? Iki mau pamundutan iki. Tak golekane se. Ana kowe. Sinom Parijono saking Bang Andi. Oh. Syukur mike. Kak nganggo mic sinden kowe, nganggo mic sinden. Oh wis lah. Tes. Mau matur nuwun le Pak. Repot-repot. Pak. Nah, iki diwaca sisan. Nyuwun lugu. Oh, iki mohon segenap panitia minta lagu Caping Gunung Jenggleng, Kijing oh, ya. Miring Jenggleng, Gubuk Asmoro Jenggleng. Oh ya, disisekke. Ya. Nggon iki Caping Gunung Butia Sumeneng. Ya. Oh, rasido. Nggih. Rasido sinom. Ya. Butia. Nggih.
Ya Allah, so esok baterainya kuwi wis entek ya. Iki ya ini penake mancal. Mancal apa? Mul. Ayo kono. Wong rene iki nawa itune nyambut gawe kok. Nggih. Tia iki. Tia iki tetap cantik walaupun sudah lanjut usia. Waduh. Iki iya memang dari dulu cantik. Terus? Aku senang deh. Loh, sapa wong itu dikeki keindahan karo Gusti Allah ora diseneng iki. Ya mung tekan nyawang. Nek duwene ya kuatak kok gampang. Nek nyawang ki jan. Apa? Wis leto-leto wis ora sida. Lho, rupa kok ngene leto-leto. Ana joker anu cape gunung jenggleng nggih. Jenggleng. Nggih, monggo Pak Tia. Mriki Pak Tia. Sabar beki ya. Sepen bengi ora sae nyawa boleh ya isih rasa. Rasa. Ya, karena minum jamu tetes herbal biomori. Aku ki pokoke saya esuk iki saya ngamuk kandhane. Nganggo iklan barang to. Kandhane kok. Untuk pira ya, Cek? Iya. Yen mama jeng. Mengkaro. Mengkaro. Piye? Suarane sik mantep. Masuk kok. Jenur kuning. Tambah dhuwur. Aku ki saya suwe saya ngesrong. Malah kaya kungfu. Rene kok kaya Bro aku koyo gila lho kowe. Bro joker. Aku nek sesuk nyawang koyo ngene iki ora anu lho. Lho, sawange aja sedelok. Delok gila. Suwenen lak mutah kowe. Busi ya. Dalem. Jenengan bayangke yo, wengi-wengi. Wengi mulai saka job campursari jam 10 lah tekan ngomah. Kek ngopo? Nah, terus kan mesti nggo ngresiki muka, yeah. Kan berdandan, mesti cuci muka to. Ning kamar mandi, yeah. Cuci muka kan mesti merem. Merem. Lah bayangno mbasan melek weruh kaya ngono kuwi. Gila aku. Mabes unduk ngono. Ora sida anu, ora sida istirahat. Delok kowe. Delok kowe, ning kene kowe muni gila-gilak goleki bodho lamu rambut. Tenan tak jikok tak obong cemplungke kopi guan. Tak kira nek arep nggo pengasian. Wah, gila lho bodolan rambut tok diombe. Ora saiki golek ana-ana ora. Ayo sing ngerti bodolamu apa dudu ya sapa lho. Akeh iku kowe. Apa nek ketemu tak opahi wis. Ana identitase Tia ngono kok. Ora sayangku sini. Piye diundang sayangku ngono iki? Ora sayangku. Aku kan anggere diundang wong wedok sayangku malah curiga. Lah piye? Rokokku mesti kelong. Ayo dijipuk bojone kae kok. Oh, oke okay, ana bojomu to? Sing gampang iki lho. Ana. Mas, bojomu lho, Mas. Lah ngapa nek bojone? Njaluk ngapura. Ora kok ketmu dinengke kok ora dienggo. Ya ngonen. Ayo bojone ya seniman deles kok. Mana tahu ini seni, mana tahu pertunjukan dan tidak. Ya, benar sekali. Iya. Ngapa? Borang ngono kuwi nek. Mbak, rada atah ya? Iya. Anu, mangsamu aku sinyalmu kok kuat men. Mangsamu virusmu. Kembang. Wai atuh gunung.
sing ngokluk-ngokluk ngono. Heeh. Oke. Wasa kaya entuk dolanan jaja. Ora nek goyangan ngono ki jeneng model apa? Lato-lato. Apa penyakit sapi? Oh iki manut sing kendang Mbak Yu. Apapun yang dia bunyikan harus saya jogeti. Kandhane kok. Ya. Ya. Ayo terus. Terus. Nah, koyo banter, Pol. Ayo, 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 ayo. Sake lo. Hei. Wis arep apa kowe saiki? Sakno lo, coba banter-banter ngono. Kowe, kowe kondangane arep nika-nika tersah. Aku sing obah pucuke tok ning ngopo kowe? Ketoke obahe kene iki mung ngene tok ning lionggon iki. Wah. Wis apa ngendi? Sing sendal-sendul kuwi mau apa? Oh. Kuwi wis kiprah iki. Alah, paling ya wis ora etek-elek. Lho, kaya mendem lho. Ra ketang cingil-cingil ya isih kok. Aurung belum tahu saja ya begitu itu. Lopes di lopes, nah lopes kamu saya paham nggak mau. Saya ki oper. Ah oper. Beriku genti. Apa? Aku. Anang. Tak ngerasa ke? Panas. Panas banget loh begini. Iya. Udah. Tak kira unyil gimau. Lah, panas hutan. Hutan panas. Aling-aling. Capek. Capek. Hey. Gunung. Awan-awan masang kenal pot. Terus? Ini kurang panganan kok, Bi. Loh, lah, Bi. Kok awan-awan kok kenapa? Awan-awan masang kenal pot. Nyoko tebu oleh singalot. Hah? Ngomongi perawan kok bokongi wis lorot. Unuk wi tandane bau tewe sepot. Unuk wi rayu sinden sing tengah dewe. Ayo sapa sing tengah? Tekel ora ndas ireng durung ditemek wis mateng. Cekap semanten atur kawula sae lan boten mangsa apa. Iki lakon apa iki? Oh iki multi kok, multi kok. Esuk-esukan ngene geseh ya wajar to Mas. Kandhane kok. Ketoke wis klop lho. Kok ora tau ngejak to le kowe iki. Ya. Nggih, sesuk tak rekomendasike panitia. Pripun? Nek anu bintang tamu sing sae sinten anu Mbah Gareng Semarang. Iya. Lah yen perlu yen kono memang kono ora ana anggarane coploke bojomu to le. Ora ra wong rezeki iki. Ya ngono ora apa-apa ning nunut diesel mangkat. Ora sudi. Masamu aku dagelan diesel wong ya. Lek lek numpak ra kon mobil lek ning dhuwur genset kuwi mau. Oh masa wong aku kuwi dagelan senior kok dageli diesel. Kira meki kan ning nunut diesel. Kita laini. Ora wis ora dicara paten. Ora ngono. Guyon-guyon, Mbak. Mosok ono, lho dagelan iki gawan sinden, gawan dalan, ora dagelan kok gawan diesel.
orang aku yo gawan dalang ini gandeng bisa ramot melodis lho aku lah nyurung dadan kamu kalau orang garek dapat aku belum kena kenal pot dek urung urung Natian Natian wadah Mangga Bu. Dek cuman berjuang. Kapan berjuang? Ambil gumpal. Gumpal kamu. Oh, peni. Rasa iki. Honong. Ping gunung di neng kendang dut neng gubuk asmoro. Oh ya, ya medley. Ya. Sukar bisa nyawa. Belum sah. Belum biasa. Yeah.
cakilan yo cakilan. Apa? Telek, telek. Hah? Endi? Yo kanmu dhewe. Yo. Yo kanmu dhewe. Jare ala Mbak Rui. Mbak. Kecet to? Mikrofon. Ah, wong jenenge senior kapak-kapakno yo. Yo wis ngono kuwi. Kandhane. Weh luar biasa. Lah, butuh-butuh pendamping-pendamping senior-senior seperti Mbak Tia ini. Nggih. Dadi aja ditegakke pokoke. Nggih, nggih. Ah, luar biasa. Leres, leres. Lagi siji-siji medhotke napas. Lah pripun? Lah yo siji-siji medhotke napas. Lah ngopo kae? Kae mau ngopo? Yo saking energi sing nembang yo tak imbangi. Lah sing imbangi iki jogete oke, napase sing ora oke. Napas buatan apa? Kok kowe ra sudi? Loh, kae kok. Hah? Kae. Kaya kaya ngene akeh kok sing ngekeki napas buatan kowe. Lah aku ki nak wani iki tak kon ngekeki napas buatan iki. Wah, ra iso mosok godho karo godho lak bentik. Ora dulu, Mbah. Wis Bu ngenai pengertian ki angel. Oh, ya nangel ora usah digo. Wong jenenge wong ki kari kene ati. Nadyan mengge-mengge nadyan kesel ning atine seneng ya dilakoni. Kandhane. Ha iya. Pokoke mencari kesenangan itu paling sulit. Nggih, bener, bener. Talakannya kalau sudah mendapatkan kesenangan jangan disia-siakan. Bener, bener. Anu sing sandinge. Sing sidan ora iso nembang ngono ora? Ya ora ana ya ora melu. Aku ki gur takon ora ku. Takoni wajibe diwangsuli kok dinesoni. Lah sing nesuki ya sapa? Wis sing di sing di. Kae Mbak Yoga, Mbak Yoga. Mbak Yoga. Yoga ki anak. Heeh. Mm-hmm. Cek tutuke Yoga sapa to? Yoga Purnawirawan. Apa apa? Sapa? Yoga Purna Asmarawati. Oh, iya. Yoga kuwi anak Purna ki entek-entekan Pati wedok. Heeh. Dadi ki anak-anakan sing anak wedok sing entek-entekan. Wis ora meteng neh mbokmu ya? Pun mboten. Nah, tegese kuwi anak ragil. Nggih. Lho, bener ta? Aku ki mengartikan jeneng ki mesti pas karo kahanan. Heeh. Ngono ya Yoga. Nggih. Ragil wis semene sing barep gedine sepira? Kae barep kae sing demung kae. Lho, kuwi suwukan po demung. Tak kira gong suwukan. Kene Yoga. Ya, sepati kan ana. Kuwi ora sah, Ding. Apa? Ora sah sepati. Ora sah. Wis ngene wae. Andane. Lho, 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 lho. Eh, Yoga, arep nembang apa, Nduk, sayang? Kijing miring. Pokoke kira-kira sing yoga ora mudeng apa? Apa? Kijing miring, kijing mengkurep. Weh, kijing miring iki berarti ora tau tiliki karo keluarga aku iki. Apa kok nggih? Lagu sing yoga ora mudeng iki lagu Inggris. Metal. Ya. Tembang kangen mawon. Oh, iki mau napa mundutan gelo? Gelo. Mm-hmm. Oh ya. Gelo, sing gelo. Wih lagu ini kayak kangen nge kangen gelo wah ini panjang ini bucah ini ada orang salah dibusuk nih kreatif kok orang ngomong lagu ini apa gelo gelo kok di metri neng stasiun balapan jelo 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 apa gelo ini bahasa Inggrisnya jelo oh jelo yes mister mister Bin mentok mentok nangi mentok. Terus anune apa tutuke apa? Dadi gelo, terus stasiun balapan. Terus bar kuwi. Karo karo Via, karo Via. Stasiun balapan ki
ing stasiun balapan kutha cilik sing dadi kenangan kutha Solo. Oh kutha Solo nggih. Wah aku suwe ra tau stasiun ya karo dikancani Mbak Via. Ayo ayo Via, ayo ya ben ra ngantuk ya. Via Angelina Bu Yatinah kowe Via iya. Wah iya. Kowe kok nganggo kaos kaki to, Dok? Pi, oh kaos kaki ireng kuwi to? Oh iya. Jebul sikile blang. Tuku ngene iki larang, Mbah. Iya, iya. Natural. Jangan sok nutup-nutupi keadaan yang sebenarnya. Ya tak buka ngene iki yo kan iki. Iya. Iki anake ra ono tunggale ngono kuwi. Ora lho, kok iki iso blang ning kene iki piye to, Dok? Apik. Tak kira nganggo sepatu Big Boss. Oh. Ah, ning kapan-kapan no, bukan wajah, bukan keadaan badan yang penting karyanya. Karyanya. Betul, betul, betul. Ayo, iki ora usah dibawani langsung apa langsung ora gelo stasiun balapan terus Tirtonadi. Oh, medle, medle. Medle. Yeah. Anu lho aja nganu lho, Taman Juruk aja sik. Lah ngopo? Aku ki tahu cerita. Uh-uh. Apapun lagu, apapun sing booming di atas panggung, itu biasanya membawa keadaan. Taman Juruk kuwi wis pirang tahun ambles bumi. Lho. Tahu-tahu muncul lagu booming. Apakah yang akan terjadi? Wis ana tembusane. Apa kuwi kira-kira? Kopi Sianida. Lho. Itu sudah ambles bumi pirang tahun. Tahu-tahu tahun-tahun judul lagi. Terus apa nih? Ya sementara kuwi aja sing abot-abot. Lah ana manapa kuwi ya ngono. Terus sekonyong-konyong koder tak RTK-ke sekonyong-konyong koder itu penjual narkoba di kala itu. Sesuai sairnya. Akhirnya del narkoba. Ketemu lawak. Lah kae, kae kuwi ketemu lawak sing dipikir ning awak mari rusak. Lah kuwi sing marake rusak apa narkoba? Narkoba. Rusak yo bojero ora mung fisik tok, ning jiwane yo kena. Mengsle. Nah, sing tak pikir jebule kaya ngono, kembang jambu gogrok dipangan ular, kembang jambuwe gogrok. Wong nganggo narkoba isih nom yo biksa mati ancur uripe. Gogrok sak ndas-ndase. Nah, wis ki selanjutnya besok lagi kalau ketemu. Oh iya, salah dolan ning dalem. Nah, iki biasane ngono anggar sing der bombing pasti ada pira apa tembusane kandhane kok iki karo nyelani iki lho mergo penyanyi loro lali kabeh. Heeh. Lali napa? Lali gelo terus kuwi mau stasiun balapan karo Tirtonadi. Ya. Eh sing setha ya ngomong aja gremang-gremeng. Wong dikongkon dalane kok ora apal kabeh. Aja dibadarke to, Mbak. Coplak. Rumangsamu ora krungu iki nek studio krungu lho, iki streaming lho. Ora ya. Studio. Lah kowe sing mbok apali apa? Hah? Unang-unang. Balonku ada 5. Balonku ada 5. Lah sak apale? Yo. Mangap tok ora masalah. Tenane. Ora apa-apa. Aluhan kae mangap-mangap ya payu larang kok. Oh iya ya. Ayo. Iya. Ya. Heeh, ayo mangga. Oh
siun telepon rasalah ketika tangan kowe karo aku naliko ngeter kelu kamu ngesuka siun telepon rasane koyo wong kelangan kowe ninggal aku ra kroso netes alo ning pipiku cepet karo nembang yeah. Karo nabuh kok kaya ameng-ameng nyowo. Lah piye? Lah kuwi pokoke wis pokoke muni. Ayo ora apa-apa. Nek sing diarani wong wis tengen nang seni iki yo ngene. Nggih. Okay. Nadan kepiye yo kecekel butuhe. Nah, kandhane kok. Sing penting iki kompak. Nggih. Okay. Kleru siji kleru kabeh. Nggih. Dadi ora ketok klerune. Nggih. Okay. Nek yen kleru siji ana sing bener malah ketok klerune. Kleru nah. Kleru jamaah ki sithik dosane. Ha iki ngene Mbah Gareng. Dalem mengeti wekdal. Lah, kowe iki dalang sing bijaksana ya kowe. Lah priwe? Wis yo ngerti wektu lan kondisi. Ayo kowe ngerti. Muga-muga lancar jeneng. Amin amin matur nuwun. Lah wis pokoke teruske lakone. Ora teruske karire. Nggih, Mas. Jangan sok gagas kiwa tengen. Yen ora positif tinggalkan. Kalau okay. Positif kamu pakai. Siap, sinten kok ngaken dawuh. Matur sembah nuwun nyuwun pangestunipun. Nggih, menika kala wau sekedar mengisi acara kekosongan ini. Nggih, okay. Wonten lepat klentu kula, wonten kekeranganipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Dawuh sami-sami. Namung dongaaken Pak Haji Hanafi selalu sukses di aktar. Karier. Amin. Eh, kula nyat apa
Nyuwun pangapunten nek kathah guyon kula sing kelatu Mbah Gareng. Kalau konteksnya masih atas panggung tidak masalah. Nggih. Sing penting ning dhuwur iki ketoke aburadul ning jaba tetep udo negara lan sopan santun. Leres. Leres. Anu leres nggih. Matur sampeyan nuwun nggih. Rokok isih. Terus niki mang beto niki kula terus gadah bungkus. Mah lah pripun? Rokok jatah kok kaya wong. Lah kok tuku dhewe isa. Apa? Iki jarum blek. Lah wong dalan kok rokok tuku dhewe rugi. Lah pripun? Kuwi ngenteni jatah. Lah kuwi tekno. Kuwi tak ajari. Rada ulet sithik to. Matur semana. Bareng Mbak Yu. Nyuwun pamit nggih. Nggih, sesuk kaos kaki tak tukokke anyar. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Kelir kencang alis risang mawe gandrung ing terengan semari purno naliko semanten pun purno sangyo poro pono kawan genyo kegujekan madani ngalah soro rombo naliko semanten ditasak praptani pun sang raden merkudoro kalian sang raden arjua kayu kaget sangyo poro pono kawan suram soro tetan padang kasorlan pacaring ponameng gegono dasa aling mongso katiku